Kembali di vlog keseharianku bolo dadi acaraku hari ini gimangke arep ngarit yang ngalas, tapi gimangke aku mampir sik ning gone Mbah Sukat iki mangke mak Mbah Sukat ki lagi ngumbah beras kemang bolo ki Mbah Sukat ki jebule yo nampak sayuran sawi ning ngarep omah. Ki langsung wae aku ki arep mangkat ngarit selak panas iki mangke mangkat ki wis rada awan ceritane jam 8-an kae yo dadak sarapan sik nek arep ngarit ki ben ora luwe ning alas. Iki lokasine sing arep tak riti Sukete ki yo etane Mbah Sukat dadi gur cedak. Kepit gue tak tinggal kono wae lagi lo bolongan Tegal gue suket ya pirang-pirang lo sing pekuan sing katisan ngono kuwi jenenge aku ngono kuwi sukete. Iki aku ngariti turut grampengan ki tampingan ki lo bolo sing lemah miring nggon pinggiran kedokan kuwi jenenge grampengan nek ngono aku ki. Wis sukete ki wakeh ya nek ki mangke campur kolonjono salah campur pekuan kuwi alang-alang ya enek. Dadi aku nek ngariti sembiarang tak arit bolo mbuh sapine apa wedhus doyan apa ora wis penting tak arit ngono soalnya ya eman-eman iki sukete ki yo gen karo telone gen dadi. Iki aku pindah ning dhuwur kalen iki yo jek Tegalku iki rada nggon pereng ngono bolo iki dhuwur kalenan. Lah nek dhisike aku ngarit ngesor kae iki dhuwure tak riti lemu neram kene iki. Nggone yo ngene iki dadi yo serompot tapi alhamdulillah aman ora enek ula-ula ngono ki yo aman ngono aku bolo yo sisian lah habis bismillah sik aku mangarep ngarit.